Geger Nogososro Sabu Inten. Kula nuwun para sutresna budaya pamiarsa kakung putri sasampunipun sami pinanggih raharja keparenga pambiwara Radio Republik Indonesia ing Surakarta dalu menika ngaturaken wilujeng dalu sugeng pepanggihan malih wonten ing giaran panggung ketoprak Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Ingkang dalu menika sinengguyung para seniman ringgit tiyang Sriwedari saha keluarga ageng isi Surakarta. Kepareng badhe mbabar cariyos Geger Nogososro Sabu Inten. Para paraga ingkang kepareng gesangaken cariyos wonten ing dalu menika. Sederek Ali Marsudi kapatah minangka Mahesa Jenar utawi Rangga Tohjaya. Sederek Ki Ngabei Edi minangka Ki Sora Dipayana. Wondene sederek Sidik Suradi kapatah minangka Ki Gajah Sora, Ki Somarodra, dening sederek Joko Sunarno Ape, Nyi Somarodra dening sederek Idalala, Gendon dening sederek Wahyu Sabto, Sekayon dening sederek Ajik Prasetyaji, Ki Uling Putih dening sederek Puguh Darmanto, Ki Uling Kuning dening sederek Suwondo, Yuyu Rumpung dening sederek Limpat, Gemak Paron dening sederek Triharjanto, Reko Daya Guna dening sederek Joko Sudiono, Joko Priyono saha Sadipei. Wondene warga pangrantunan kapitadosaken dumateng sederek Suparti, sederek Endang Yuli, sederek Ita Wijayanti, sederek Yohana Rosinta, sederek Nining Wulandari, saha sederek Mariani. Jogobaya dening sederek Sri Wardaya. Warga Propajek dening Dewa Sakanca. Warga Kontrapajek dening sederek Dewa Sakanca, Tiang Nyolowadi dening sederek Aji Prasetyaji, Sutradara dening RB Wijaya, Pranoto Iringan anggih Untara
saha Topo Martatmo, Pranoto Swara dening sederek Heri Wiono saha sederek Warsito, Pranoto Busono sederek Tutik Retno saha sederek Pujiastuti, dekorasi sederek Raharjo saha Setyo Budi, video sederek Junaidi, pengarah teknik dening sederek Gatot Triyatno, pengarah acara dening sederek Gunawan, pengarah siaran dening sederek Topo Martatmo, koordinator tim kesenian dening sederek Ali Marsudi saha sederek Untoro, produser Ibu Sari Nugrahajati, produser pelaksana Bopo Aris Murtono, iringan karawitan LPP RRI ing Surakarta, Rinenggo Swara Ati Jangkep. Minangka pangayoman Kepala LPP RRI ing Surakarta Ibu Ati Hindari. Para rawuh, para sutresna budaya pamiyarsa kakung putri, kados pundi babaring cariyos geger Nagasastra sabu inten saking kawasan Cagar Budaya Auditorium Sarsito Mangunkusumo wonten ing panggung Ketoprak Radio Republik Indonesia ing Surakarta, sinengkuyung seniman ringgit tiyang Sriwedari saha isi Surakarta, kula sak kanca nderekaken mirsani saha midhangetaken babaring cariyos geger Nagasastra sabu inten. Sumangga. Kae sing tak golek. Loh.
kamangka ora kleru kene papan pagedhongane Kasultanan Demak Betara nanging kok ora ketemu pusaka sing tak golek. Waduh, konangan. Waduh. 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 Kyai Naga Sastra Sabu Inten murca saka ing gedhong pusaka. Yen ngono cetha. Kae mau wong sing wis wani nyidra Kyai Naga Sastra Sabu Inten parat. Banjur kaya ngopo? Mengko dukane Kanjeng Sultan Trenggono marang aku. Ngatasi aku iki kawentar dadi senopati Demak Bintoro Pronggota Jaya nang parandene bisa rumeksa marang pusaka agung Demak Bintoro kawirangan uripku yen kaya mangkono tanpa paedah aku jumeneng dadi senopati Demak Bintoro. Wiwit dina iki ora pati-pati bakal balik Demak Bintoro lamun aku durung bisa nemokake Naga Sastra Sabu Inten. Rasaning atiku ora kaya-kaya. Yen aku nyawang karo kowe. Nyawang piye to Kak Kyaine? Lho. Nyai Simalodra kuwi pancen wis kondang. Nadyan wonge kasar ning semake. Lho lah ya garwane sapa sih? Senadyan ngilmumu sak ngisorku Kakang. Ning ya tetep tak ajeni minangka guru lakiku. Ya aja diucapke ngono kuwi. Lah terus piye wong kasunyatane? Ayo ngerti yen pancen ngilmuku kuwi mung sak ngisormu ngono to. Iya. Ning aku lak malah sak dhuwurmu. Ya kalau kau. Ya ngono kuwi. Aku gumun lho. Gumune apa, Kang? Lah nalika semono kok aku sok kesem-kesem karo kowe iku lho. Pancen wong sing tak goleki ora sing wong alusaning sing rada kasaran ngono kuwi. Kok terus kondo halusan kasaran? Aku iki kurang halus piye to, Kakang? Halus kaya bludru binesut. Kuwi guyu mau ngece ngono to sajake karo aku. Ngene lho.
awake dhewe iki lak nadyan bendina ketemu, bendina pancen sak omah wis pancen bebojoan. Lah ya wong ya wis selawe Ning aku taun. kepengin ngudharasa. Ngudharasa bab apa? Rembukan nggone awake dhewe iki wis sesambungan tresna. Ngono. Udakara pirang taun yen Selawe taun to? Lah, Ora sah bengok-bengok aku iki ning cedhakmu bengok-bengok. selawe taun. Najan uripe awake dhewe iki tansah ketrima, kepama lan pinarcaya. Ketrima, kepama, pinarcaya. Ah, Lire piye, Kang? lire ngene. Ketrima kuwi mung sarwa kebeneran. Ya, Butuh bener. apa-apa keturutan. Kecukupan, keturutan. Nyatane kowe dadi paguron. Kowe iki dadi guru ing Gunung Tidar kene apa-apa tansah keturutan. Kuwi Murid siswaku ya kuwi akeh. sing tegese keterima. Ketrima. Kepama. Kepama. Butuh apa-apa ora rekoso. Wis ana, aku butuh dahar sing enak-enak. Turu sing nggon empuk. Butuh tunggangan sing Model kuda. piye wae Nah, bisa kuwi keturutan. apa-apa keturutan Lah jenenge iya kuwi to. kepama. Banjur Banjur sing kari dhewe pinarcaya. Pinarcaya kuwi nggonmu dadi guru ana ing padepokan Gunung Tidar kene iki kowe dipercaya karo siswa-siswamu. Apa aneh wong sing sak kiwa tengening Gunung Tidar kuwi percaya karo kowe lan manut miturut apa sing mbok dawuhke. Ing atase mbok kon bayar pajak ya bayar pajak. Mbok jaluki bea apa wae mesti dipenehi kuwi sing jenenge Kepama. kuwi mau pinarcaya. Pinarcaya. Kowe dipercaya karo kawula sak kiwa tengene Gunung Tidar kene. Ning rak ya aku ya paring keselamatan marang para warga sing asok bulu bekti nyang aku to, Oh Kang. iya. Lah iya. Tegese kowe kuwi pancen ngayomi Ngayomi. karo kabisanmu karo kasektenmu. Nah, wong ya kasunyatane ning tlatah kene ora ana sing nandingi kasektenku. Lah iya. Kakang wae ngisorku ya to. Alah aja mbok bolan-balen. Ya, ya, Aku ora, ki ora, pancen ora. kalah karo kowe. Iya, Ane kalah. nyatane kowe kintil-kintil terkintil-kintil karo aku kok. Kuwi lak mbiyen mergo aku ki merem to, Kakang. Ora ngerti. Si Kakang iki kaya ngapa sejatine. Ale ngaku ngono wah lananging jagat ampuh kasunyatane. Kurangane alah. apa? Aku ki kurangane apa? Kurang bagus. Loh. Kurang bagus Ya kaya iya. aku kaya ngene. Mbokku mbiyen, Piye? mbokku mbiyen ning ngudang ki bagus dhewe. Tegese aku lak bagus dhewe. Ya iya wong sedulurmu wedok liyane kok ya dadi sak omah bagus dhewe. Ngene. Aku ki nek kelingan bebrayanku karo kowe 20 taun ki tak gagas-gagas kok muspra. Mau jare kepama ketrima pinarcaya kepenak uripmu urip karo aku. Lah kok saiki kok muspra? Kuwi nggon bondo donya. Lah terus nggo napa meneh? Halah wong kok ora ana rasa syukurmu lho, Kang. Lah kancane do duwe momongan iso nganti bocah. Lah aku endi? Endi piye maksude? Aku sprene karo kowe rung duwe anak ngono Lho kok. perkara duwe anak ki apa terus aku sing kudu iso? Ra ya kari Gusti maringi apa ora? Awake dhewe kejatah duwe anak apa ora ngono to, Ah Kang? wong ning ya budidaya. Anjatane tak upamakake aku ki wong tetanen. Wong tetanen nggonku maculi sawah. Ora mikir wanci. Sore yo tak paculi. Bengi yo tak paculi. Malah para esuk yo tak paculi. Lho, Aning tranae lemahe sing bero. alah dalah Kang. Sawah
sawah ki ra ya mung meneng mandeg ning kono. Mbok pacul liwat kiwa ya manut, ngisor ya manut, ngiwa nengen ngalor ngidul ya manut. Lah kok isih kurang trima? Kurang piye meneh coba? Kok agak jajak kok gek paculmu sing ora mandi, Kak. Piye? Lho sapa ngerti? Paculmu sing ora ana apa-apane. Lah kowe sawangen lho. Wong gagah pideksa kaya ngene kok pacule ra landhep. Lah nek pancen landhep lah ya kudune rak ya aku mlekentus. Wong awake dhewe ho hihe ya ben biar lho. Angger panjenengan ngersake aku ya nyoh. Angger ngersake nyoh. Aku ki kurang piye lho ya kok ijek kurang trima. Dadine kowe iki ngeremehke. Kowe nyepelekke karo aku. Ya ora nyepelekke ning kuwi kasunyatan. Aku ki rumangsa kowe ngandhake nek aku ora iso. Lah buktine. Yo, ngene. Yen pancen kowe kepengin bukti, aku tak golek sawah liyane. Coba paculane. Ah cobane. Dadi ngono. Entuk ora? Etuk sawah pirang kedhok kono paculana. Ning kowe trimo tenan. Oh, trima. Ayu tenan. Aku kok Nyai Simalodra ya ayu. Dadi entuk tenan. Etuk. Ning ya kuwi aku ya arep golek pacul liyane. Setuju? Setuju kok. Putra seswaku ning kono-kono do setuju nek aku golek pacul liyane. Ya aja. Pacul gowang ae dipamer-pamerke. Ya aja ngono. Iki mesti ngono kuwi. Piye? Ya nenek wong kepengin ngudar rasa uripe. Kepengin di anak. Njur kono arep golek pacul liyane lha aku mbok tinggal ngono. Ya karepmu kowe golek sawah liyane? Aku golek linggis sing gedhe. Aja. Aja. Piye? Aja. Ning aku seneng lho. Mau sare anyel saiki seneng. Kowe iki nek nesu ngono kuwi to. Maksrot ngono kuwi kuasar mripatmu kok penteleng ngono kuwi malah atiku mak klepek metenceng. Wih, jebule bareng tak sawangi bojoku ayune nek nesu. Umume wong kuwi seneng yen bojone iki alus. Ora. Meraati. Lah kok ora seneng nek aku nesu ki jadi ki model apa to iki cah? Lah aku seneng wong sing polah kaya kowe kuwi kok. Ora alah alus lembah manah. Ora. Nek kok kaya aku ki ra wonge njaba jero padha, Kang. Ah, sing tak seneng iki alah. Cium sik tanganku. Oh. Wale ya kudune aku sing ngene. Oh, ngono. Ya pancen. Iya. Pancen. Pancen piye? Wis ora ana pilihan liya kajaba sliramu. Kok terus kaya nek kaya kepeksa ngono to? Enggak. Lah timbang aku kok tinggal golek pacul ya. Lah ya ora apa-apa. Sapa golek? Golek kaya kowe iki angel lho. Kok angel? Ah saiki wis ora metu kok. Limited edition. Aku iki kelingan nek pinuju kowe liwat dirubung karo siswa-siswamu, kowe liwat gagah ngene, njur kowe mbok suwet suaramu iki ngarum ngono dirungokne. Lah aku kepengin ngrungokne suaramu sing ngarum kuwi. Alah. Wis tuwa kok ngarah apa to, Kang? Mbok ya wis nrimo wae kaya ngene iki ora usah kakean pertingse. Aning tuwa-tuwaning kapuk lho. Piye? Dhuwur mabluk ngisor ngamuke. Apa aja iso ngamuk? Alah aja ngono. Aku kok nek krungu suaramu dur beda. Apa ya? Rasa tresnaku. Tenane. Grengsengku. Oh, ngono. Mau jarene arep golek sawah liya. Ora. Ora sida. Ora sida kelingan sing ndek-ndek. Alah aja ngono to. Alah aja ngono to. Alah aja ngono to. Alah. Wis. Antem iki dhewe. Dadi njaluk suaraku. Iya. Cek kelingan ketemu pisanan kalau. Jut. Kumbok lirik masret tak bales maksrot ngono. Terus tempu ing catur neta kowe bledek. Biar
mlebu ning atiku badalah. Kok malah bledek lho, Kang? Lah tempuke kuwi lho. Umume iki ra ya mripat. menempuke kaya kembang ngono apa-apa. Lah, kembang paling mau ngarep dintup tawon njur layu. Oh ngono. Dadi umpama senadyan sok ben aku wis tuwa, kempong perot ngono tetep Kakang tetep seneng karo aku. Ah iya. Ora sida golek sawah liyane. Ora. Tenan? Ora. Ah, tuas aku. Kok ndak kowe tiru-tiru ning aku lho. Tuas aku wis milih linggih sik Mas Untara. Hus. Sing gagah aku iki lho. Apa iya? Ayo. Nyedak rene no. Apa? Apa? Aja nyedak-nyedak ngono. Lho ya ben bener rek ya ngono to. Ora kena. Apa? Tak nyoba linggismu. Iki kabeh rak putra siswaning Sun. Jadi apa? Ora ketok kamera. Ora Iki apa-apa. live streaming. Mundur. Entuk lampu. Aku kok pilih iki wae ketoke. Heh? Kuwi bojone wis telu. Oh ya ora apa-apa. Pacelmu lak ora goang to. Jarene Mas Uneyeng. Ora Kakang, aku tetep I love you padamu alah wis to. Ora enek lanang liya liyane kowe. Sing gampang dihapusi ya mung kowe. Wis. Aja to, ah. Kangenku tanpa upama. Wah. Krungu kangenku tanpa upama mak piyur sirahku. Sirahmu kene ngapa? Lah saking kuwi mau lho seneng mak terus padi. Wah, ya syukur. Neh. Mong sliramu. Terus karo demok kene. Karo demok kene. Ya ampun. Rupa kaya luwak anyang-anyang. Luwak anyang-anyang sia-siamu kuwi lho. Kang dadi tanganmu di. Nah, ngono lho ben kaya nek karo Mas Ali Marsudi ngono lho. Apa ngono kuwi patrape? Ya ora pacake. Talenging ati. Aduh, iki model apa meneh iki? Kok balet ngono lho. Kowe mau adus urung to, Kang? Apa to? Kok mambu ngopet. Masa bar kerokan opo ya? Was lawas anggonku nanggu. Waduh, Kang. Kok malah kaya wong nazak ngono? Lah saking krungu suaramu iki terus mlebu jero ngene sanubari terus kaya redeg deg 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 jantungku cedut jantungku lho. Jantungmu. Cedut ngono. Berarti isih ana rasa tresna ing antarane aku lan karo Loh. Bebasan bumi langit sing nyekseni. Ora ana wanita kang tak tresnani kajaba. Sliramu Nyai Simaludra. senadyan to aku urung bisa kagungan putra, ning rak ya ora apa-apa to, Kakang. Ora apa-apa. Lah kowe nyuwun apa? Apa kowe nyuwun tentang remburan? Apa kowe kepengin jar sing enak? Apa kowe kepengin tak pateni? Ora bakal. Terus tak pateni. Ora bakal. Lah kowe iki tak siseni, ngono mati ya lho. Iya, sekti kowe. Ah iya. Nanging tansah ledha kelingono nalika dina kapungkur. Sliramu, alah sliramu nate ngendika. Iya.
Sesuk nek aku njaluk sutradara lanange aja sing kok ngene iki. Lah ngapa? Gila suwe-suwe aku. Dadi aku mbak kentir ngono to. Tadi kaya ket mawi kanggep aku kentir ngono to. Niki ora apa-apa, pancen kuwi salah sijine daya tarikmu, Kang. Oh ngono. Dadi mbiyen ki aku nyawang kowe iki mergo kowe iki lucu, menggemaskan imut-imut ngono. Oh, saiki Amit-amit. Tresno lahir trusing batin. aku nek ngene iki njur lali. Lali karo bojoku mbiyen ngono lho tegese. Baleni? Hah? Baleni? Kok lali karo bojone sing biyen iki karepe piye? Lah wis tresno karo kowe kok. Isih masa wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke. Ya mesti menang. Tetep Ojo. menang aku. Yo, aku kleru sing kok. Mulai kono nek ora gelem karo aku. Ora. Wis ditembangke ngoyo-ngoyo kok Jek. Ora, Ora iso. trima. Jaluk tengen apa ki wae? Ora. Wong ayu son lelo ngono. Ya, coba. Aku tak ganti. Ya, coba gawe maremeng atiku genti ngono lho, Kang. Kowe Kang sowan ki, kula Kang sowan. Iki kula Kang. Matrih iki, ati cilaka mencit. Hei! Mripatmu ora ngerti apa piye? Aku ki lagi ngopo?